Cara maca pidato sing kudu dikategake yaiku ana 5. Siji, lafal. Loro, intonasi. Telu, tanda koma. Tanda koma kudu mandeg sedhela. Tanda titik kudu mandeg. Mengkono uga angger ana tanda waca pakon. Intonasine uga perintah. Angger ana tanda pitakon, intonasine uga pitakon. Papat, tempo. Utawa banter alone maca sesora kudu bener, ora kena gedegar-degar, ora kena kalonen. 5. Gatekno pemedote ukara utawa jeda. Jeda ana loro, garis miring siji lan garis miring loro. Saniki gatekno tuladane tanda jeda ing ukara. Wonten ukara, mengeti dinten Kartini sangat wigatos tumrap kula uga panjenengan sedaya. Nah, menawi diparingi tanda jeda, yaitu tanda jeda ke garis miring siji, diparingaken teng burine tembung wigatos, lan teng burine tembung kula. Lan garis miring loro, diparingaken teng wingine tembung sedaya. Garis miring siji fungsine niku mesami kados koma. Dados mangke mandeg sedhela. Nah, garis miring loro fungsine mesame kados titik. Dados mangke tamburine tembung sedaya niku mandeg suwe. Contone ngene ngucapake mengeti dinten Kartini sangat wigatos. Tumrap kula uga panjenengan sedoyo. Nah, tuladha sing salah. Teng mriku garis miring setunggal diparingaken teng burine tembung dinten. Lan garis miring loro diparingaken teng tembung wigatos. Berarti mangke macane mengeti dinten. Kartini sangat wigatos. Nah, niki mandeg rada suwe amar. Go teng mriku wonten garis miring loro, berarti salah nggih. Jelas. Kangge memahami tanda jeda, cobi gatekno kegiatan loro. Teng mriku wonten penggalan teks pidato mengeti dinten Kartini. Cobi diwaca banjur diparingi tanda jeda garis miring siji lan garis miring loro teng wingkinge tembung. Digarap piyambak-piyambak rumiyin, mangke jawabanmu dicocokaken kali jawabane Bu Guru. Sulane, cobi dicocokaken. Wonten ingkang bener sedoyo? Oh, pinter menawi wonten ingkang bener sedoyo. Menawi wonten ingkang salah, kantun dibenerakan. Sing bener sedoyo dipiji 100 nggih teng modulmu piyambak-piyambak. Nah, menawi sampun lanjut teng kegiatan 3. Kegiatan 3 yaiku maca teks pidato. Teks wau niku sing sampun diparingi tanda jeda kantun diwaca. Diwaca nganggo lafal, intonasi, tempo, lan jeda kanthi bener. Nah, pas sek maca
Tengajengipun bapak utawi ibumu ya. Mangke bapak utawi ibumu sing biji koe maca. Monggo. Cekap semanten saking bulas. Mugi-mugi sami paham. Monggo dipun pungkasani wawasan hamdalah. Alhamdulillah, hirobil alamin. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.